tapi to kaya kuwi tapak angin. Oh, wis langsung perang, Pak. Langsung cekel dasi. Oh, iya. Hei, Cuk. Sing dicekel iki ndak sing musuhe. Iya, iya. Ndak sing dhewe. Iya. Wah, goblok banget. Apik yo, ora ono ndasek sakmene iki coba tekono. Sirahe sapa sing kaya bokong kethek nek ra ngono aku. Ayo kita teteki atiku sik. Bawane gedene sakmene. Latihannya dadi. Aduh. Iya, iya, kudune pindho nyo. Apik. Menang. Aku lek bokong. Menang. Bisa kurang. Ah, Jane Iki dibaleni ping 5 kan gak karo tak dalan. Ame dikeplak-keplak iki wetenge kok. ngene lho, Mas. Aku coba keplaki. Kae wis ngeplak ping pindho, kowe pisan, kok kaya pindho meneh. Tak wis genep ping 5 to. Pecah ndasku, Mas, tenan. Tulung yo. Ora apa-apa, cukup kok. ora enak coplak belem. Sing jenenge wong sing wani iki rasa dadak adu arep to. Langsung tes. Iki wae. Wong iki ngene. Oke, oke. Ayo. Oh, mak dhisik. Loh, sing jenenge wong sing anu ora perlu adu arep langsung madus wae to. Aduh. Blek, kowe nek ngono kuwi ana suara sing gedram. Nek latihan iki mantap. Nanti iso ngedram dhewe. Aduh. Hei. Pak. Oh. Melayu. Wong iki apa? Wong dono. Apa mbok bluki boto sakmono? Kowe nek tak gurungi ngene iki rek kaya dorok kering beteti. Aku nek mbok ngono terus aku mbok keplaki. Ya Allah. Ini lho Mas, ada damai aku melu namu. Kancaku wis ora berbaur aku kok. Oke. Iki musuhmu. Mana sih yo? Boten. Jateng nih. Insya Mas, menika senakon Pak Sutradara. Dengan kudu tak antemi piye? Saling deal. Pun kuantemi. Pun to. Sejane bedo. Pun. Wes, langsung. Kula sama. Ayo, Oh alah, iki wae. Iki wae. Mbok Deyati. Lama kok. iki sing baul sama kamitan kono. Ngawur e. Iki spesial ono sabris lho. Ini niat arep perang iki. Kok saja tak ora gaya. Tapi
Tatanya. Lagi lo. Wanita yang kurang tonton. Wis rapian kepiye? Itu nggak kabrai. Wis. Kita kepikiran jadi apa ya? Wis. Aja dhuwur-dhuwur. Ajire maju. Panjen kowe ora gelem nungkul ora gemeraken dipal mateni. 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 Kita tak brigade bersih. Ayo kudu bali. Woi, sing merah aku gelem mati. Oke.